wa bi'ulumihi bidaraini. Lu apa tasbih itu? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi bidaraini. Amin. Qala adi mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'an annahu yang bagilakan tatafakkar fi ihatatil billahi bika wa nadharihi ilaika wa tilahi alaika. Jadi prayogane seharusnya awak dhewe kuwi duwe kebiasaan nanya-nanya terhadap segala sesuatu sing dadi ngilmune Gusti Allah sing ngliputi kabeh apa wae. Ngliputi kabeh apa wae ngliputi Gusti Allah iku meliputi apapun. Sehingga nalika kula jenengan digawe iso ngerti iku krana pakasane Gusti Allah, krana rahmate Gusti Allah, krana fadhole Gusti Allah. Mana kawe bagi la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Uga wanahuri ilaika wa tilahi. Uga uliye bersani Gusti Allah marang kita sami awak dhewe niku diperhatike Gusti Allah sehingga rumangsa diperhatike yo gak maksiat. Watilahi peningale Gusti Allah dina kok sibuk. Lho kira teko. Saya telat. Qala Allah Ta'ala wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Gusti Allah niku ndamel kita para menungso lan mudane ini pun ngawur kabeh musike apa sing ning dhewe atine menungso, otak ati menungso. Nggih, otak atine menungso wae tanya nek ini piye. Sehingga dawuh Gusti Allah wa nahnu qarabu ilaihi min hablil warid. Ingsun kuwi luwih parek binanding otot iringan guru. Jadi sangat dekat sekali tumrap para manusia. Wa qala ta'ala dawuh sapa Allah Ta'ala dawuh Allah Ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum bima ta'maluna basir. Wa huwa ma'akum ing dalem sertane serta karo kabeh aina ma kuntum iku ing dalem ndinggon ana sira kabeh. Wallahu ta'ala Allah bima kelawan bareng ta'maluna kang lakoni sira kabeh basirun iku mirsani. Gusti Allah niku nggih bareng ngitung rape kita, selalu menyertai kita, dampingi kita, nok ninggon wae. Iku Gusti Allah. Allah iku dampingi sira kabeh ing dina panggonan niku. Lan Allah Ta'ala iku pirsa apa kang sira lakoni. Sehingga nalika awak dhewe ibadah krana rumangsa dipirsani Gusti Allah akhire ya temenanan. Nalika arep maksiat ya gak sida krana rumangsa nek ditingali dening Gusti Allah. Nggih. Wa qala ta'ala
dawuh sapa Allah taala alam taro anallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh alam taro anallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabbihum al-ayat itu berarti kontros noa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabbihum wa la khamsatin illa huwa sadisuhum wa la adna min dhalika wa la akthara illa huwa ma'ahum illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawmal qiyamah innallaha bikulli syai'in alim. Iku terus ya. Alam taro ora sira anallah sunni Allah ya lami kumudane sapa Gusti Allah main barang samawati kang tuwing dalem pira-pira langit wa malane barang bilati kang tuwing dalem bumi mawano yakunu maka ma yakunu rano bin najwa salah satu apa sing ora ana min najwa salah satu omong-omongane wong telu illa huwa angin utawa rabbiuhum iku kang ngapik papati illa huwa angin utawa Allah rabbiuhum iku kang ngapik papati salah satu wala khamsatin lan ora omong-omongane wong limo illa huwa angin utawa sadisum iku ngapik nenemi khamsah al-ayah nurusno sira ing ayat. Dia pasrah ora yen Allah itu mudane opo kang ana ing langit lan opo kang ana ing bumi. Nek wong iman ya ora pertanyaan iki pripun ya ora usah dijawab. Soalnya awak dhewe gelem yo yakin ora gelem yo yakin. Nek Gusti Allah niku pacing mangertosi mudaneni wabeh kang ana ing lumahing bumi kowe langit niku mesti dan itu tidak bisa ditawar nalika awak dhewe timbul kemaman kudu dandan tobat nggih dandan tobat tobat kok udan itu ora gara-gara Gusti Allah itu nggih niku dandan tobat bacakan pamane niki Gusti Allah ngerti sing luwih bagus kalau akhir perhatian sehingga temen didhawuhke apa wae kang rupa bisik-bisik wong telu iku Allah mesti dadi nomor pakai artine nopo nalika mbon iki lho wong semene wong semene nalika krungu napa ingkang kita critakake ngono Gusti Allah ngerti mulane ditembungke illa huwa rabbuhu ya wong telu ya Gusti Allah sing ngerti sing nomor 4 iki Gusti Allah artine ora Gusti Allah dinomori niku mboten kejaba telu niku Gusti Allah niku pirsa utawa udane dene bahkan kata-kata mau sampe ini ya ono sing ngerti iki ya ora gak ngerti tapi nek Gusti Allah niku tetep udane ya mau sampe ini ora apa tasbih kabeh subhanahu wa ta'ala wa bihamdi atata khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsi apa kabeh wis kejaba nek menungsa ngerti Gusti Allah udane iki besok apa nggih nek awak dhewe wong awak dhewe iki makhluk nek yo coba alasan nggih panci kula iki makhluk nggih musuh lumrah pancene apa nggih lumrah banget. Ojo mbok alasan kono.
Lah kok nek diwalikne akhire didul. Lah padha-padha mangan, padha-padha ngopi, bahkan ana sing ra udut mbebes. Bahkan ana sing trimo udute sempurna ketek apal wis sing udute surya apal. Baik-baik kan masalah. Tapi nek duwe Allah mudah. Lan apa kan dadi bisi-bisi wong iki Allah mesti dadi nomor 6. Jadi kamu kita Allah betul pirsa betul mungkin. Sehingga keharusan umrape awak dhewe bertasbih kali Gusti Allah. Nggih. Esuk sore iki zaman wis tasbih. Wis mbon mang ping 3 ape ngaji. Nggih. Wah sajane sing ngono kono 3 rapal iki. Nggih. Krono pokoke esuk sore kon bertasbih. Nggih. Krono awit iki nganti sore niku menjelang malam. Niku mesti nggih akeh sisipe pemikiran tumrape awak dhewe, mlenjingi pemikirane awak dhewe tentang kesempurnaane Gusti Allah. Nggih, mulane sore terus bertasbih subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ngapunten Gusti. Sedaya saking jenengan. Esuk ngoten nalika wong ngayahi bengi akhire nek mangsut dina sawu karo kanca mergawe bengi sawu karo anak bojo yo ber tasbih isu krana mungkin wae najano kemungkinan itu hampir bisa dipastikan nalika awak dhewe akhire ngrawungi anak bojo iku gua akeh sisi B. Tapi ya terutama sing anak cilik ngombol susuran karo bojone. Anak ngombol susuran karo bojone akhire sing lanang yo pramu. Sing wedok yo pramu. Nandhake nek wong iku kudune selalu mensucikan diri kalih napa ingkang dados pakersane Gusti Allah. Apa meneh kok kanthi wong sing ra peduli. Ya kok ngono urip-uripmu dhewe aku tak urip dhewe. Nek nulis dados dina sedhi nane utawa sapa isuwel suwengi wala ibarat. Kenapa ngeten? Nanti kau kowe sering bertasbih mawon. Nggih. Nalika ngayahi kanthi hake wong sing dadi srawunge urip nek nang njaba ya srawung gawene nek nang omah ya srawung keluargane. Nggih. Iku nalika iso diayahi iso ditepaki kanthi kesempurnaan kesyarian miturut undang-undang syariat iku wae sisih krana napa krana bentuk ulihe ngawula menungso maring Gusti Allah. Nggih niku ketepatane kalih napa ingkang dipun lampahke dipun tindake Kanjeng Nabi itu masih sangat jauh. Jadi bertasbih niku nggih wong nalika akhire sawung gawene sawung rumah tanggane kanthi pepak bener iku nggih nek wis bener kan